Salajengipun monggo kita nderekaken taklim ingkang disampaikan kalian Ustaz Nurul Huda. Wekdal kula semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tama-tama teman-teman sedaya muslimin muslimat ingkang dimulyakaken Allah. Tama-tama mugi syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kami kali sholawat kesalam kekatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mugi-mugi sholat jamaah kula panjenengan dipunterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Ya rabbal alamin. Nutukaken ngaos sing kala kependhem. Bisa Bu ini nopo boten pokoke niat ngaos nggih. Muga-muga niki tentang tasih bab salat. Muga-muga keluarga kula panjenengan sedaya dadi ahli salat, masyarakat kita muslim muslimat mugi-mugi kanthi mireng ngaos niki kebuka atine. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tariku sholat utai wong kang ninggal sholat iku idza rufi'at nalikane den angkat apa lukmatu sapuluhan ila fihi maring mulute wong. Qalat mongko ngucap lahu maring wong la'ana muga-muga nglaknati ka ing sira sapa Allah ya Allah mungsuhe Allah tak kulu mangan sira rizq Allah ing rezekine Allah wala tuaddi lan ora nekani sira faraidahu ing pira-pira fardune Gusti Allah. Dan maksudnya ngeten wis cekak cukupe langsung bandingan mawon ya. Tiang sing ninggal salat kula panjenengan alhamdulillah bukan orang yang meninggalkan sholat. Ini pengiling sekal pindah malih ngaos niku mboten niat nyindir utawa nyinggung mboten panjenengan ngaji niku anane tutur dene kanggo ya alhamdulillah, dene mboten kanggo ya alhamdulillah, balik nang tiyange dhewe. Wong sing ninggal sholat iki keterangane Kanjeng Nabi nalika mangan nedha dahar mangan nedha dahar terus Piting jeglak wis Jawa bahasa mangan akeh dahar nedha setiap mau makan yang akan dimakan niku 10-an niku akan berkata la'anaka wa ya Allah, muga-muga kon dilaknat Gusti Allah. Gusti Allah kon niku mangan rezekine Allah. Sego iku ora melok nyiptakno, pari ora melok nyiptakno. Wong kari muluke kok gak gelem nglakoni fardune Gusti iku jare panganan ora jare kula nggih panganan iku iso muni ngono
Jadi setiap apa yang akan ia makan niku nglaknat. Lah gak penak wong ninggal salat nggih. Padahal bendina awake dhewe butuh nedul. Bu jajan, ya kira-kira jajan barang yang muni ngono. Muga-muga kon dilaknat Allah. Jajane muni ngono. Ya untung kok gak kru. Andekan krungu, masyaallah. Misalkan gedang iku ada dipangan wong sing gak tau salat muni. Muga-muga nyonyor. Wah, langsung melayu wong asli ya. Tapi asline muni ngoten. Kene apa kok kita harus percaya lho? Kabeh ku Gusti Allah sing ngersakno ya iso. Padha mawon kula panjenengan kok iso moro-moro ngomong. Ya puasane Gusti. Kula panjenengan kok lek diteliti, gak ro kan moro-moro iso ngomong, ya loro moro iso ngomong kan ngono to. Gitu. Manuk niku ya iso ngomong. Jare sapa manuk gak iso ngomong? Manuk bio niku. Gitu mboten. Lah ya manuk bio lho wong kan akhirnya percaya. Memang dulu kewan memang pernah berbicara. Lah buktine sing saiki dadi bukti terakhir ya bio niku iso dilatih kaya ngomonge menungso. Lho wis gak iso diakal. Iku ngono kabeh dudono kekuasaane Allah. Lho panganan sing dipangan karo wong sing ninggal salat iku muni ngono, tapi wong gak krungu. Lamun krungu wong ora kok bernyambut, giri-giri semua aku dikira ketemu jin. Oh iso semelo wae jepaprakan langsung nang Bu Suci. Oh niku kok gak mikir to yo. Ya tapi dipangan ngono. Oh niku mangan kali mangan, gak melok nyiptakno. Watasane kali ngemplok kok gak gelem nglakoni kewajiban sing diwerdakno Gusti Allah. Niku muline ngono. Tadi kula nyeritakno kitab niku mboten kok kula dhewe ngarang. Lah padha andekan rokokan yang ngono mungkin rokokan moro rokoke muni. Muga-muga kobong lambing. Nyonyo. Kira-kira muni ngono rokok. Untunge gak dikrungokno. Lamun dirungokno, wong ya kabeh langsung percaya. Lah iki termasuk ujiane percaya apa ora. Lah aku bukti kebenarane wong lek wis mati. Lek saiki ujian ngaji wis ngono kok ngono. Antara percaya apa ora. Nek percaya ya bakal slamet, nek gak percaya ya mben-entenono. Nek wis sedol muni mati wong langsung iso atine sadar. Mergo wong kabeh percaya ana wong gak percaya bakal mati. Enten nang mboten? Nyatane mesti tapi mati ku aja diwedeni. Lah carane wedi mati ku saiki wong sing urip iki ayo jalanno sing diwajibno Gusti Allah. Pira bote sih salat nek 5 menit. Nggih mboten? Tapi ngono kuwi gak oleh hidayah wae tetep abot. Kaya nyonggo beban sak kintal. Wong sing wis kulino niku lho. Wong aku bau. Wah wis. Kudu niku sing wis kulino. Yo mendahe sing urung kota-kati tok wis lumrah. Ya Allah kapan rek awake iki tobat yo. Wis mben ae. Ngono anjene godhone setan niku. Setan gak seneng lek duwe bolong ngene ngoten. Nah muga-muga kula panjenengan selalu oleh hidayah. Lek angen-angen ngono wong niku saged langsung sadar. Iya ya Allah, aku anane iso urip mergo dikeki urip Gusti Allah. Aku anane iso mangan oleh rezeki yo mergo Gusti Allah nyiptakno panganan. Ana sing tau nyiptakno beras. Ana sing tau nyiptakno gedang. Lah iku apa ya cukur karepe dhewe? Ya ora. Mangkane
kabeh sing diciptakno Allah iku nglaknat nang wong sing gak nglakoni perintahe Gusti. Mergo yo mang cara wong ora matur suwun. Masyaallah. Kawon jenengan digratisi wong omah iki nggen-ngenono ora usah mbayar setahun nek gedene. Tapi sampean bablas gak matur suwun nang sing ngekeki gratis. Kira-kira wong ngene muni yo kira-kira ora awat ora ngono ki to mboten. Ah, Gusti Allah ngekeki kula panjenengan gratisan mulai bayi tumekane saiki. Sing duka sapa ya ciptaane Allah sing rupa panganan iso ngamuk. Makane dhek ngelingno, oh nyuwangan rezekine Allah. Tapi wae salat ora gelem salat. Muga-muga kok dilaknat Gusti Allah. Niku panganan. Nek kula panjenengan ora oleh nglaknat padha menungso niki. Niku wau critane panganan sing laknat wong sing gak salat. Lah nek kula panjenengan mboten ansal. Kula panjenengan kedah ndongakno ya Allah, keluargaku rek kok durung salat yo, muga-muga panjenengan paring hidayah ya Allah, lho kedah ngoten. Ya Allah, muga-muga anakku, ya Allah, muga-muga bojoku. Ya Allah, awakku dhewe kok durung. Ya karep ndonga kapan yo aku yo. Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qati'us sholati yatabarra'u minhu as-saubu fi jasadi wa yaqulu laula an sakharani rabbi laka la farartu minka. Jare hadise jare Kanjeng Nabi, wong sing ninggalno salat, klambi sing dienggo, semua pakaian yang ia pakai itu akan juga ngilokno. Yata barro iku rek kene ngilokno maido. Dadi klambi ku iso ngomong wayaku laula an sakharani. Klambi ku muni ngene sing digawe wong sing ninggal salat. Oh kok aku andekan gak dimanut karo Allah, andekan aku gak ditundukkan oleh Allah untuk manut kamu pakai, ora sudi aku kon gawe klambi saya ngono. Lah andekan iku temenan diwujudno ya kayak wong muda kan, soalnya kelambi mau digawe, untungnya kelambi itu sih ditundukno Allah. Masya Allah, saking bahayane wong sing ninggalno salat fardu, wong sing gak gelem nglakoni fardune Gusti. Ya fardune Allah kuwi akeh, ya salat lima fardu, poso Ramadan. Terus mari ngono sing diperdo-perdono niku poso Ramadan, nek sugih wae lunga kaji. Iku ya ngono padha critane. Sugih wae dunyane Islam. Wae kaji gak gelem kaji mergo eman duwike. Ya duit kabeh sing disangokno sing di ATM sing di BRI ngomong ngono. Glutak-glutak wong geblek. Oh wong geblek ngono cara muni duwike. Untung ae gak muni, kok muni buyar BRI gitu. Gluduk. Oh edan sugih ora gelem kaji, sugih ora gelem kaji ngono. Iku ngomonge iku ngono, duduk kula sing ngomong. Andekan dibasak critakne ngono. Mergo gak gelem nglakoni fardune Gusti. Lah kula panjenengan sing guru sugih, guru wajib kaji gitu. Makane nek kepengin gak wajib, ya aja sugih. Mergo kaji wae sing mampu sugih. Jadi kepengin gak wajib yo cek sugih. Tapi kan gak penak to ngene. Ya muga-muga iso haji. Lamun gak iso haji mulai saiki niatono. Mergo iku termasuk rukun sing kudu dilakoni. Kan iso ning lakoni lak mung sing mampu tok ngene. Lah sing gak duwe duit ya kan gak iso. Tapi Allah iku mengapresiasi niat kita. Ya Allah, fardu haji Allah, kula sakniki dereng ada duit. Muga-muga kula menek sugih nggih duit tak haji. Lho ngoten wis kecatet. Makane hebate niat niku ngoten. Mergo apa enggak sedaya umat Kanjeng Nabi iki sugih duit.
Ono kalane sik urip iso kaji, ono kalane saya mati gak kaji. Lho makane iki ilmune. Awak dhewe iki mung sik urip durung iso kaji, mergo iku ya fardu. Ayo diniati saiki. Ya Allah, lek kula mampu duwe duit tak haji. Lho ngono lho. Paham nggih? Nggih. Jadi haji niku nggih penak, ana solusine. Kanggone wong sing gak iso haji kan hijul fuqara wal masakin ya Jumatan, Jumatono iku haji. Lah penak. Lah gak ngono atuh sakit ta wong sing gak duwe sing sempurna rukun Islame kan ya mek wong sing ketok. Lah sing gak duwe wis sakno lah welas asih Rasulullah, welas asih agama dateng kabeh. Wong sing duwe ya iso haji, wong sing gak duwe ya iso haji. Ngoten lho, makane perlu ngaji. Lah makane mulai saiki ayo diniati. Ya Allah, muga-muga saged jalan fardu sampean, saged lunga haji. Tapi mulai duwe temenan ya budal lo. Aja terus dadi eman. Mana 100 juta, 200 juta olehku ketekeran. Waduh lek ngono ben wah iki wis ilang fadilahnya men. Lamun sampe dipundhut sakali kowe mati sampean sik gadah utang haji. Mangane karuan gak duwe niku lho. Lah tapi gak penak gitu. Lamun duwe kudu ndang wong haji. Lamun mati wis duwe niat haji. Engko sik untuk anake, ngoten lho Bu. Pak nggih. Nah, tadi bapak-bapak, ibu-ibu kok anake wis di omah kabeh, mobile magong-magong, ternyata sing duwe celengan tanah ombo. Umur sampean wis swidak, cara umur kurang 5 tahunan lah kasarane iku ndang didol gawe lunga haji. Lha mantap. Lah timbang kok gawe rebutan anake iki mulang kelek ora. Niku cara berpikir ngono, tapi ya terserah wong dhewe. Tapi lah jangan-jangan kok bener to ya. Syukur anak wis kecukupan, gitu. Momah wis ono, mobil wis pating klebat. Kok sik ono luwihan donya gedene 20 hektar lah sak waduh jos sih. Ya dan didol kabeh ku soal anak wis mapan. Aku timbang direbut, mending sampean gandhe wong haji kae sangunang serat wong mami. Lah dene sing gak ono. Apa sing nganti didol ora ono? Iya, amale diakehi. Allahumma Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qati usholati idza kharaja min baiti qala al baitu la sahibaka wa fi safarika wala khalfika fi atharika wala a'adalaka ila ahlika. Jari omah sing ditempati nalika wong sing gak nglakoni salat iku lunga, iku omah yang ngomong muga-muga kon gak bali nang omahmu. Iku dongane omah iku elek ngono. Muga-muga kon gak bali nang omahmu. Anak bojomu sampe gak kenal kono, ngono saking bahayane wong ninggal salat. Muga-muga kon lunga kesasar. Omah iku muni ngono. Saking gregetene omah dinggeni wong sing gak gelem ya mergo omah malah gregeten lah. Omah iku bumi sing gawe ya sapa. Lamun Allah gak ngekek rezeki iso nggih omah. Ate keleleran di ngisore jembatan. Jembatan sebagai atap rumahku. Lho lamane kok lagune gelandangan gitu. Mangane omah iku melok ngamuk, mergo gak ngilingi ya. Delok entah wong sing gak duwe omah. Uripe rekoso, nelongso, jembatan dari tempat perlindungan, dari terik air mata, dari mata air dan hujan, sinar matahari. Masya Allah. Makanya omah itu bisa ngomong ngamuk niku. Duh kok niki ora entos cara bahasane wong kasar ngono. Mbok mikir lele kok niku iso di omah. Ya mergo direjekeni Gusti Allah. Tanah iku ya weke Gusti Allah. Lamun diblesno to. Sapa te iso aru-aru?
Nggih ora? Omah magrong-magrong kuwat kaya apa cor-coran nek Gusti Allah ngersakno amblas. Oh pira wini. Nggih menen. Sumatera omah tingkat gede-gede kaya ngono antek sak kala ora sedina 5 menit. Nek Gusti Allah ngersakno rusak, sapa te iso nglarang? Wong sing duwe Gusti ana sing iso nyegat. Ya ora ono. Nah, wong dikai aman, ana omah aman, ngrokok aman, nggih. Rokokan iso jedal-jedul, ngopi jedal-jedul. Bumi ini kok gregeten sing kene. Ya Allah, mbok nang sadar le. Kone jedal-jedul ora ana musibah. Mosok ate salat ora kok bersih. Omahe sing muni ngene iku dudu wong. Kula kan wis nyampe notok nggih. Untunge omahe iku gak krungu apa suarane gak krungu. Andai kan krungu tembok iku muni, wah gere-gere. Hai. Durung sampe muni waktu pemene wong wedok, langsung jepaplakan. Bune sadar. Wah. Iso mlayu iku pontal ya Allah. Salat popo. Untung ngono Gusti Allah gak mujudno model ngono. Kena apa? Ya iku mang ujian. Iman enggak kalau panjenengan kalih dawuh Kanjeng Nabi. Tapi ceritane ngoten niku. Muga-muga kon lek lunga ora balik. Untunge sing balik Gusti Allah sing sayang. Dungane omah gak dikabulno. Lamun dikabulno akeh wong ilang. Metu teko omah jenengan misalkan ninggal dohor. Omahe aman ning dungane ngono. Ya mungkin sampeyan bisa kesasar nang Amerika gak mulih. Untunge dungane iku gak dijabahi karo Gusti. Mergo apa Allah sing welas. Bek menawa rek meni tobat. Bek menawa sing kok umur swidak to tobat. Bek menawa sing umur swidak 5 to tobat. Bek menawa rong dina ate mati to. Lho saking welase Allah gak ngijabahi donga-dungane. Asline kabeh tembok omah iku nglaknat, tapi Allah gak nuruti mergo apa? Allah sik Rahman Rahim. Dene kok wis entek waktune ya iku baru wis gak ono pengapura wis. Kurang sedina gak gelem tobat mreket ya wis ilang wis rahmat ilang, gak ono fasilitas Allah nyepuro. Mergo wis dikeki kesempatan ngono lho masalahe. Nggih mboten? Ya Allah, kula panjenengan matur suwun nang Allah. Ya Allah kula matur suwun anak kula, bojo kula, keluarga kula kok jenengan takdir saged nglampahi perintah panjenengan ya Allah. Dene kok durung ya sampe sedya, aja dipaido. Sedih nangis donga nang Allah, Gusti Allah cek ngekei hidayah. Masalah lek jenengan tuturi wangel. Jenengan paido ya tetep angel. Isone mlebu iku donga hidayahe Gusti Allah mergo teko dongane wong tuwa. Tutur menter sembur menter donga. Anak dikandhani kok angel ya lumrah. Kadang apa ya gambaran wong tuwane dhisik. Ya sampeyan aja kaget. Aja meksa anak kudu manut. Ya sampeyan mungkin dhisik ya gak manut kok wong tuwa. Ya nyero gambaran. Kok tak kuandani wangel ya aja sedih. Ya Allah bek menawa iki lho ganjarane dhisik aku ya wani nang wong tuwa. Oh, kula lek saiki tak putus ae tak dongakno. Dene wis dikandhani didongakno kok bebas. Wis sampean wis gak napa gak duwe tanggungan. Ya Allah sing penting kula wis ndongakno, wis ngandani dene uripe kok sik tetep nglawan panjenengan niku kula pun boten tanggung jawab Gusti. Ngono penak jenengan lek boten nate ngandani, boten nate ndongakno sik katut. Ono makane ono cerita anak iku iso nuntut wong tuwa, mergo wong tuwane gak tau nyekolahno, gak tau mondokno, gak tau ngajekno, gak tau nuturi. Iso nuntut anak. Gusti aku gak terima wong tuwa nang surga. Sregep-sregep dhewe, jamaah-jamaah dhewe mulai babar blas gak tau dikandani. Kuwi ku lek bahaya kan gak penak lek ana tuntutan ngono ben. Soale ana cerita ngene iku.
sregep-sregep dhewe bahkan rokok bandak sing penting bapak ora oleh. Lho ana kalane wong tuwa iku ya dislametno teko anak ana sewalike. Duh Gusti sakmene wong tuwa kula Gusti mergo anak sing saleh. Anane dhek iso saleh ya mergo biayane wong tuwa. Misalkan wong tuwane gak tau iso ngaji Quran, mondokno anake, ngajekno anake, anak iso nulungi. Mergo perkara dhek iso ngaji, mergo dhek iso kenal Allah, mergo dhek iso ibadah ya mergo teko jasane wong tuwa. Gusti wong tuwa kula kok kejet-kejet sih wong tuwa kula. Iku lek anak sing saleh. Tapi lek anak sing gak saleh, wapok babak. Wah, salah aku dhisik gak. Ya naudzubillah sampe nggih. Ojo sampe muga-muga keluarga kula panjenengan didadekno keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, sing selalu berusaha nglampahi perintah Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sik nutut ta? Tasik? Oh, tasik nutut. Kirang 8 menit. 8 menit kurang sak lafat kula terusno panjenengan mari. Ya Allah, makanya jenengan alhamdulillah ditakdiri iso nglampahi salat. Gitu. Gak kabeh wong soalnya ditakdir nglampahi salat. Mane jenengan sing wis ditakdir nglampahi salat matur suwun. Aja katik maido wong liya. Urusan dhewe niku kira. Kula panjenengan mek wajib ngaji, wajib ajak. Tapi sekali-kali ojo maido. Mergo hidayah iku wae Gusti Allah. Ngono jenengan lek maido iso-iso dicepot hidayah jenengan. Makane wong gak salat iku lek sampean wasno iku ya ujian sampean. Lek sampe nilokno, waduh bahaya bali nang awake. Iku ya ujian mergone. Ya Allah, alhamdulillah aku kok didadi salat, kok ketemu ana keluarga atau masyarakat sing gak nglampahi salat, ojo dilokno, ojo dipaido. Ya Allah, muga-muga aku aja sampe ngono. Ya ngono tok, cek gak bali nang awake dhewe. Niku lho masyaallah. Qati usholati, makane kula ngaji ngeten ngasine wedi. Wedine apa? Ora dikira nyinggung wong, tapi wong jenenge ngaji. Ngaji mesti tutur-tutur to. Gak niat nuturi wong, niat nuturi awake dhewe utawa niat nuturi sing ngrungokno dene sing gak gelem ya bapak kira wong urip-uripe dhewe. Lamun tak tuturno ngotot aku ora melok ngingoni gitu kan. Pak aku dibantah ngomong enak ya jeneng ngomong kan penak ora kulak ngene menen. Wong kare ngomong. Om sallallahu Muhammad. Qati usholati ma'unun fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Qati usholah yamutu yahudiyan wa yub'asu nasraniyan. Wong sing ninggal salat, wong sing gak gelem salat babar blas. Mal'unun, semua aktivitas kehidupannya, semua aktivitas di dalam dunia itu selalu mendapatkan laknat Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo logikane ngoten lho gampangane. Donya iki sing gawe Gusti Allah, oksigen sing gawe Gusti. Sampeyan iso urip ya mergo pitulungane Gusti Allah. Sampeyan iso mangan ya mergo pitulungane Gusti. Lho kok gak gelem manut karo sing gawe urip. Makane dahsyatnya ancamane wong sing gak manut nang awake ngono. Ya nyene hake Gusti. Mau gawe aturan, mergo apa sing gawe. Nggih. Ya terserah sing gawe aturane sing gawe urip, nggih. Ya kula panjenengan tinggal gelem apa manut apa. Lek manut ya bejo, lek gak manut ya ora. Poso titik hidup iku ya pilihane wong dhewe. Lah ngono. Lah Gusti Allah ya wis gak dolen, lamun nyiksa ya ora dolen, mergo apa wis dikandhani. Dikek kesempatan. Makane kanggo sing manut ya dipenakno mlebu surga, sing gak manut ya diuncek-uncek. Ya jenenge hak pangeran to. Salahe gak manut. Lah mumpung awake iki nyawane sik ana. Ngene
Nyawa jenengan nyawane sik ana mboten? Lho enten mergo iso jawab. Sik ono ya, ayo kesempatan ono ne urip iki. Ayo dan gawe sholat jamaah, ayo digawe zikir, ayo digawe berbuat api, ayo digawe taat nang Gusti Allah. Sak waya-waya dijupuk Gusti Allah, tenang santai mulai. Halo Gusti Allah, kula datang enak. Soalnya nggawa amal bekti manut dateng Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga dados ilmu ingkang manfaat. Ala hadatin sholihah. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafina wa mukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim azim sultanik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, panjenengan dadosaken kula, keluarga kula, anak turun kula sedaya niki dados wong ingkang nglampahi salat, dados tiyang ingkang nglampahi perintah-perintah panjenengan ya Allah. Muga-muga sedaya lingkungan kula, keluarga kula, masyarakat kula, sekitar kula sedaya panjenengan paringi pitutur ya Allah, panjenengan paringi hidayah supados saged nglampahi perintah-perintah panjenengan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi bil mustafa lil maqasidana wa bil lana ma madaya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli amri minal awali muqta'amin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farijal muslimin. Al-Fatihah. Walau segala kekurangan, tauhid pengucap ingkang kasar, kula nyuwun agung pangapunten